memanesmu hangu Riri. Oh. Dalem Kang Mas ini. Kowe maju karo Den Bei. Oh. Aki teko mau sambung-ambungan kok. Lho Mas, lah aku karo Den Bei iki kak yo saudara. Ora. Ngono lho. Aku ora cemburu. Aku wis ngakoni. Aku wis ngumangsani. Rumangsani kepiye Kang Mas? Wong ngono kok yo dadak nesu aja ngono to Kang Mas. Ora kena Ora yo nesu. kono karo Sadi kono. Rasah nesu to kene-kene wong piyayi kakung kok cugetan. Ora kena ngono ki. Aja dicontoh ya Mas Doni. Piyayi kakung ora kena cugetan ya. Nek iso ki mesra terus. Mesra terus karo bojone ya Mas yo. Aja kaya iki. Gayamu entrane wis tuweke cukurane Korea kayak Iponi barang. Aja ngono kuwi. Ben piye? Riri. Dalem. Mula kan gak nganggo blangkon. Bang cukure anyar to, ben ketok jas-jasane rada apik. Iso, iki mau ngarep pamer. Semil sisan. Oh alah, ini ya. Kene. Ngono kok. Kene ibu-ibu ben pirsa. Memang nek saka dodowan ki jek ketok enom ning bareng dicedhak iki kepiye ngono lho karepku iki. Monggo Bu, niki kula cedhakne. Arep ngomong apa? Mik. Lho Bu, entrane lipenan ping bareng. Jaluk mik apa mik ngomong ah? Yo mik sami. Oh, mik sami Monggo Kang Mas. Lho, piyayi-piyayi ndhukuan jeruk sawit kene iki do ngrasani mau. Wih, Rasane apa? kremsine ketok tuwa ning tuwane ke tuwa tebu lho jare. Tuwa tebu ki tegese piye? Tuwa tebu ki anggere nyelot tuwa disesep-sesep ngono malah dadi legi. Oh, ya nek ora boleng. Lah nek boleng. Lah kowe pareng ngiliki boleng lan orane. Anak iki ngono disawang ketara yen boleng. Lho, ketono. Tuwane sebenarnya lanang ya. Iya ya, peh bolone kok. Walaupun tua-tua begini, aku masih mampu melayanimu. Nah, iya kandhane. Apakah Anda tidak percaya? Tidak. Kalau Anda tidak percaya saya, tiap malam Jumat datanglah ke tempat aku. Saya enggak mau. Aku tiap malam Jumat kan sunah Rasul terus. Kaya ya oh wae to Mas. Wonget sepira iki? Wonget genging ngeksi. Sadi aku sing kleru aja dadi atimu durung-durung kowe kok iso Ya yang kali nggawa bajingan wong lanang
sesama seniman itu harus ada rasa solidaritas. Alah padune sampean lak ora mampu to? Ya Mas Sadio. Sri Tanjung. Eneng ngopo lho? Jebul kaya ngono patrapmu to. Sakwise tak tinggal lunga Udakara telung wulan. Jebul kowe nglebokke kono onggrok ngene iki. Kakang Sindo Pakso Kakang. Sinuwun Silih Adikrama. Sinuwun Sila Hadikrama. Nggih, wong nesu ki omong-omong. Aja Ora usah dipotong aku. ora kena. Alah, Pak Care, aku njaluk perlindungan, Pak. Sindo Pakso, Wonten timbalan dawuh. mulane kowe tak utus munggah ana ing Gunung Telomoyo supaya golek wesi gligen. Saperlu kanggo tambel wateking negara. Negara kang lagi nandang pacoban, negara kang lagi nandang pagebluk. Lah kok kowe mulih? Silih Adikrama. Hah? Tak jabel basaku. Yo, Jebul kaya ngono patrapmu. Kowe ratu Gong Binatara ana ing Praja Sukodana kene. Merintah aku kon golek tumbaling praja sing awujud mas 7 lengkung lan gumbala 7 gelung. Nanging sakwuse aku ninggalake bojoku, jebul bojoku mbok oprah-acahe. Kowe ratu apa kok? tak dodo Sila Adikrama. Pancen Tak dodo. ratu ora iso kena kanggo cok. Kowe wong wedok ya apa kowe? Aku Mas Tonggeng. Aku njaluk pangku, Mas. Sindo Pakso, Piye? jebul Sri Tanjung ora tresna karo kowe mergo kowe mung sifate kere. Heeh, kuwi kerengan. Silih Adikrama. Yo, Aku trimo kowe nggonjak bojoku. Nanging nggih. tanding ngono iki Patih Sido Paksa. Kowe nesu, kowe ora trimo. Ora trimo. Jalukmu apa wis? Hai, Patine nyawamu. Woi, prajurit. Woi. Kono. Wo, yo. Prajurit wong sak kraton kabeh manut karo prentahing Ratu Gustine Sila Adikrama. Hei, prajurit koclok. Ratumu iku ora bener ngopo mbok belani? Lali matane, lali. Koyane prajurit kok lali. Silih Adikrama. Ya. Ya wis, yen pancen kowe wis ngobok-obok bojoku, tak ikhlaske. Nanging aku arep urusan karo bojoku. Tak kono. Tresno apa ora? Tanjung. Si Tanjung. Jebul kaya ngono patraku Si Tanjung. Boten Kang Mas. Saestu. Kowe wis tumindak sendeng Si Tanjung. Boten Kang Mas. Iki Tok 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 tok. Tak dang de. Kang Mas. Si Tanjung. Kok sik to? Loro rasane atiku. Si Patih Sido Pakso, ratumu udut sik. Iki mau kok gak sida paten-patenan aku karo Mas Tonggeng wis ngono kok ra sida paten-patenan ki. Ratunya arep udut sik. Sri Tanjung. Eneng Loro rasane atiku Sri Tanjung. Udakara telung candra aku jengkal saka dalem kepatian. Netepi darempaning satriya tama. Mbelani Praja Sukodana. Nanging kowe wis tumindak sedeng karo Sila Adikrama. Saestu mboten Kang Mas. Ora sae-sae kowe. Kula mau namung didemok mriki kalih mriki. Kok Kang Mas. Biyen ke wong cilik ongklak-angklik tak pundhut garwa tak angkat derajatmu dadi garwa patih. Nanging Pateni wae. Pateni. Menengo sik su. Sri Tanjung dadi pateni wae. Oh sik. Si Tanjung. Ngaku ora kowe? Mboten Kang Mas saestu kula mboten nate sedeng. Kowe ora sah. Mas. Kula mau namung didemok tok. Kuwi lho dengan
Apa sing tak gawa iki Sri Tanjung? Kowe kuwi tutuk gamelan. Etone pusaka Culuk. Oh. Apa yo nganggo keris enek keris. Ndi? Kerismu mau ndi? Gile kerismu jero. Lah keris kok semono dawan. Sri Tanjung. Dalem Kang. Sadurunge tak pateni kuwi ndek penjalukan apa Sri Tanjung? Kosek to Mas, nek mateni kaya ngene iki apa ya iso mati. Iso, iki pusaka. Kang Mas, Piye? aku prasetyo karo sampeyan. Nek prasetya kudune kowe ora tumindak kaya ngono Sri Tanjung. Kula mboten nate sedeng. Ya wong tabrakan simen kok ya tak jak sedeng. Lak ya sing rugi kula to Kang Mas. Tok-toke kae Ratu Sila Hadikrama. Ratu. Tabrakan kaya ngono ki ratu. Wis ben dhisik tau jago lurah ya ora dadi dhek. Ndang dipateni. Kang Mas, Kepiye? aku lilo mbok pateni. Iya. Ning yen getihku kok ambune wangi. Ateges aku ora nate sedeng Kang. Yen getihmu ambune wangi kowe ora tumindak sedeng. Nanging Nanging yen getihku kok ambune gaten menika kula sedeng Kang Mas. iya Tanjung. Bakal tak buktekke apa sing dadi omonganmu. Yen getihmu ambune wangi kowe ora tumindak sedeng, nanging yen getihmu ambune bacun kowe sing tumindak sedeng. Sri Tanjung, Mas. bakal tak buktekke Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh. Rutuk-tuk. Wah, ana ledek mati. Iki minggir sik. Tak urusane dhisik. Ledek mati. Ledek mbahmu. Iki Sri Tanjung. Alah Sri Tanjung. Belah gelungane nggih. Mati pipine ya Jek. Iki Minggir sik. Minggir sik. Sri Tanjung. Aku arep mbuktekke apa sing dadi omonganmu Sri Tanjung. Sri Tanjung. Getihmu ambune wangi Sri Tanjung. Kowe ora tumindak sedeng Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. wah, sak jagongan ambune wangi kabeh. Sak jagongan ambune wangi kabeh. Lha kene ambune kecing kaya ngene. Sri Tanjung, matimu mergo kowe polahe Sila Hadikrama. Sila Hadikrama kudu mati. Mati kowe. Mati yo. Ora iso mati. Sila Hadikrama ora iso mati. Sinden. Toprae wis bar Den. Kowe iki mati ya, Culuk. Aku mau Lirik mati tenan sah. mati tenan lho lah. Mati te empuk ya ngene ya. Sri Tanjung. Nek rada suwe ngono lak ya turu kujenang. Aduh. Mula intine Cek urip. Ayo dipateni Kang Mas. Ayo pateni. Ora iso mati. Sila Hadikrama ora iso mati. Ora. mula intine ngene. Piye? Lelakon iki iso kena nggo contoh. Wong omah-omah ki aja gampang dibujuki wong liya. Cintane aku melak diobong simen. Iso. Jane jenengan lak ora nampa tresnane dekne ning dhek ngomong nek wis sesambungan tresno karo Lah iso. sampeyan. Iki ngono ya kanggo temanten kekalih aja gampang diobong-obong wong liya. Nek tenan ngono karuane lah nek ora Lah, ya kuwi to. mau. Nek sing rugi aku to. Lah ngerti ya lak ya tenan. Tenan. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu aneng kono kowe gawang-gawang angel laleke Aduh wong bagus aku ora bisa lali. Sumangga samya para among rawuh
putri kakung sumrambah keluarga nglajengaken foto pakurmatan teman Salimbit. Cari iki wong nyanyi kok kon motoke iku. Action. Nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani kahanane awan iki elok banget, Jel. Mas Narto sing mantu disembadani tenan. Nggih. Elok, alhamdulillah. Lah mantu ki sak enek MC diteleponi kabeh kok. Kandhane jenenge wae yo
juragan kok Mas. Lah ya dituel pun pokoke kudu teko. Lah aku wis bacot dandan ngene ku bayaran apa ora aku ngono. Lho, ya mestine Mas Tonggeng iki raja-rajanya entup. Iya. Dadi ya Entup ya to? Lah Tonggeng Oh, iki. Tur ngene Jeng, sampean ku nek amule arep digawani. Gawani apa? Dempel. Tenane lho. Iya, lah kono lak pengusaha jati to. Ya Allah. Awake dhewe kan wis kebiasaan sing digawe juragan roti mulih gawani. Roti. Sing digawe juragan ayam mulih gawani. Ayam. Mas Tonggeng lak juragan mebel mulih gawani dempel. Ya Allah. Lah sing sok rebo kuwi aku kan tanggapan iku sik. Sing sok rebo kuwi aku kan tanggapan mbek kowe to, Pak. Sing digawe iku juragan Gawani dempel kalau apa? Kok sing suara buki aku lak tanggapan mbek kowe. Sing digawe iki lak juragan Trebelo. Trebelo. Lah ya kowe arep digawani telu wis sesuk Rebo. Ngarani trebelo. Digawani telu. Engko nggonen kabeh, Mas. Maksudnya iki Oh, gawani ditumpuk-tumpuk. peti mati iki lho trebelo. Lah, iso. Kono muni trebelo kan gak iso. Tebelo. Sing arep digawani iki sampean. Ngono tak pokoke ya, Dong. Enggak mudeng kae. Penting awake dhewe anu ya, rumah tangganya ayam tentrem ya. Ayam tentrem. Simene ngopo? Rasa digagas. Rasa digagas. Kae iki lak ya monggo toppingnya dunia. Kok topeng itu? Topeng iki padake Topping. minuman. Lah ya Pak Cimin lak ya monggo topping to, Mas. Campuran-campuran ngono. Ora utama. Campuran. Lah iya toh. Apa nih, Mas? Campuran iki Heeh. Topping. campuran kok topeng. Oplosan. Oh. Lah, itu sih. Iya. Gak aku. Aku ngerti kok Simen ki saiki gampang emosi. Heeh. Saksuwene Bang Jago Lurah gak dadi wingi iki lho. Heeh. Emosi terus. Kandhani kok. Lah ya mosok kancane kon melu nyarutang iki ya kena. Ya tanggunganmu dhewe ya sauren dhewe. Nyalon lurah dhewe kancane kon melu nanggung yo. Aku kok nyalon lurah. Nyalon lurah. Kepala desa. Coba. Loh, Mbak iki guyu banter dhewe. Mas, Mbak jenenge iki guyune ngece ya. Wong wong nek guyu tenanan lak ngene. Iki guyu tenanan. Mbak iki guyu ngene kok. Mas. Hei, ngomong ki sing cetha. Dadi seniman ki nek ngomong cetha sing penompone audien. Iki dadi karep genah le nampa. terus piye? Umpama jenenge aku sing tak wedeni iki umpama kowe ngemsi mulih bengi terus lewat kuburan enek. Weh, aja liwat kuburan kono-kono nek perine. Aku iso ngomong ngono lho. Lah, Aja liwat kono nek medi wedok. Mas, aku ra trimo sampean kok dinyek terus karo Pak Simen ket mau rene Lah, iya. yo. Tak kei terapi. Heeh, terapine apa? Ning kene ngarep kipas kene karo mengo. Heeh. Entah. Kowe iki bojo apa pageblok? Iki lho, iki penting. Kowe nek wong lanang kok ilate kon anake nggon kipas angin. aku kok genah nek mulih mesti numpak Kawasaki. Ora sah, sikilmu kok poklek neh. Nang to? Ya. Sikil bekas poklek kemaki. Dilajeng ya Ha, Kang aja. Mas. Aja sembah. Yo. Terus iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali iso sumanding ana ning siksemu. Jeng. Nggih. Ayo awake dhewe lungguh dhisik. Ayo Kang. Acarane ben diteruske Mas Simen.